Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok wirih kurang banter napa kademen jenengan? Kademen mboten? Semangat nggih. Kula baleni malih nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang jawab salam kula dongakne kathah rejekine. Sehat badane, panjang umure, lunas utange. Lah sing keri kok iso kompak tur banter niku lho nggih. Matur nembah nuwun. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati, ingkang panjenenganipun Bapak Haryanto, ugi ingkang kawula hormati Bapak Camat beserta Ibu, ingkang kula hormati Bapak Lurah sekota Kediri beserta Ibu, ugi ingkang kula hormati tokoh agama, ugi ingkang kula hormati Bapak Dan Ramil dan juga Bapak Kapolsek, ugi ingkang kula hormati sedaya tamu undangan, ugi warga masyarakat wonten ing tlatah Ringin Anom kita Kediri. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala. Ing dinten rineng kalenggahan menika kita saged kempal manunggal nyawiji wonten ing laladan Ringin Anom kota Kediri sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kata lumpen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir Allahumma amin. Ugi kau kesupen Bapak Dewan, Bapak Muji, Mbah. Sehat nggih, Mbah? Nika riyen mantan lurah kula Mbah Luwerti. Nggih. Ugi sedaya bapak kula ngrangga, ibu kula ngrangga, matur nuwun dan juga ibu saya dan juga beserta isi matur nembah nuwun. Bapak Ibu ngaturaken gunging panuwun ing dinten ring kalenggahan menika mayangkara niken salin rikut marak sowan wonten ngarsa panjenengan wonten ing tlatah Ringin Anom kutha Kediri. Kula sak kanca ngaturaken gunging panuwun mugi-mugi wonten ing tlatah Ringin Anom tansah manggiya rahayu wilujeng tinebena saking sengkala rubeda cinaketaken rahayu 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 nggih. Dinten kalenggahan mangke wonten Jirulu Patmo wonten Panca Widawati ingkang badhe asung panglipur dumateng panjenengan sedaya. Sumangga Bapak Ibu dipun pirsani ngantos purnaning adicara menika pasugatan saking kanca-kanca campursari Mayangkara Niken Salindri. Beri tepuk tangan buat Mayangkara Asik dan juga Ringin Anom matur nuwun.
buat Ringin Anom dan Mayangkara. Luar biasa, alhamdulillah. Pripun Bapak Ibu, saya nopo saya? Ini bisa jadi percontohan lurah-lurah Kota Kediri. Matur nembah nuwun juga buat Bapak Lurah Ringin Anom, tepuk tangan buat Bapak Lurah Ringin Anom dan juga panitia dan juga Pok Mas Pak Haryanto, matur nembah nuwun. Nggih, Pak Camat, nggih, Ibu, nggih, Bu Kom, nggih. Niki guru spiritual kula Bu Kom. Matur nembah nuwun kagem warga masyarakat. Alhamdulillah Nadianto Jawah menika sanes kagem napa niku alasan mirsani Mayangkara nggih Pak Bu nggih. Muga-muga Jawah menika pralambang rejeki panjenengan sedaya ingkang sami rawuh kadya toya banyu kang grojok wonten ing Bantala. Tepuk tangan buat Ringin Anom. Amin. Matur nembah nuwun. Niki Lurah Kemasan kapan niki? Karena Lurah Ringin Anom kampung seni nggih. Kampung seni terkenalnya sudah nanggap Mayangkara. Lurah Kemasan pecut. Aja mek simbole tok pecut nang nanggap ngono apa piye. Mbah Muji habis ini nanggap Mayangkara. Tanggal berapa kita sowan Kemburengan nggih Mbah Muji? Alhamdulillah. Lemboking 1 tahun sebelumnya. Matur Mbah nuwun nggih kagem warga masyarakat nggih. Menika nggih sinambi angrantu persiapan Mbak-mbak Waranggono ingkang badhe nampilaken utawa mentasaken napa niku kuda lumping. Bapak Ibu menika latihane sampun seminggu. Direwangi ngantek telusupen bareng Bapak Ibu. Ning alhamdulillah menika sampun kebal. Amargi seminggu sampun telusupen dadi kula bendina sing jabuti. Ning isar ora apa-apa ning isar. Bu mohon izin nggih Pak nggih. Bisa dibawa nggih? Enggak apa-apa sini. Ya. Diparingi dalan ki lewat ndi ya Mas Adon. Mohon tolong Mas Adon. Wah, terima kasih dari Banser. Dan juga tim keamanan yang lain. Kesempatannya Banser iki demek sinden. Ngesakne lurahe mek meneng tok. Kowe nak dadi MC, kowe nak dadi Banser lho ya ta. Oh, wes gak usah disuwi Pak. Lumayan. Alah gayane wis iso mlaku dhewe ra dituntun. Oke. Menika ingkang napa niku ngaturaken tari jaranan wonten Mbak Afi, wonten Mbak Rinvi, ugi Mbak Putri Lobe-lobe. Sudah siap Bapak Ibu untuk melihat jaranannya Mayangkara Nikan Salindri? Sudah siap? Ringin Anom mana suaramu? Oke, kita tampilkan jaranan Mayangkara Niken Salindri. Yo. Oh, hey, yo. Loh. Hey, hiyo. Oh, hey. Wah. Hey, hiyo.
Lek telu supen pun boten jareme niki. Matur nembah nuwun, pokoke nanggap Mayangkara niku boten rugi Bapak Ibu. Lagune iya, joget jaranane iya, sindene ayu-ayu kok enek sinden tuwek sithik tugel sirahe. Niki Mayangkara, yogane jenengan pirsani Bapak Ibu. Ganteng-ganteng cakrak-cakrak lho. Kok enak sing tuwek sithik sunduk sirahe batok ndase. MC-ne barang lho elek ya. Matur nembah nuwun. Alhamdulillah Mayangkara saged sowan wonten tlatah kota Kediri, kotanya sendiri main ning kandange dhewe. Matur nembah nuwun kagem panitia dan juga Pok Mas dari Bapak Haryanto nggih Bapak. Matur nembah nuwun. Pak Lurah ringin anom ingkang pundi nggih nuwun sewu. Di belakang
Pak Lurah ringin ana malah nggih anak gayane nggih. Kula absen nggih niki lurah nggih kula mbaluwerti enten mboten nggih? Mboten enten. Anu kemasan. Alah nggih. Ngronggo hadir? Nggak hadir. Oh nggih pokoke matur nembah nuwun kagem lurah-lurah sedanipun ingkang sami rawuh nggih. Nah menika sabibaripun tari jaranan menika wonten pasugatan sumangga Bapak Ibu mugi-mugi jawah menika enggalo terang. Mengke panjenengan saged mirsani nganti napa niku purnaning adicara. Ya nanjake waranggana ya sing jaran ben leren sik ya tak nanjake ana Kiki Fatmawati Mayangkara Niken Salindri lah sumangga. Sugeng dalu nak. Sugeng dalu Mas Babang Balowo. Sehat ya nak. Sehat Kiki Fatmawati ya. Yo. Matur nuwun. Rahmawati sorry. Mak kurang main toko celana dalam Mas. Iya. Hanganku ngamboro anembus meko mitung lintas sesulung padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi kidung teke jangkung lungitan lunglungan kang rerambatan amusara swara ngrangget jiwaku tak kirimi layang kitir tak sentirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah Pelangi audio diwilekan Rino Birecik Rino wengi wayangmu beda atiku singo tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang aku samar kote
Kitir Sumilir versine Tayub. Tayub. Wah, jan remuk pokoknya. Lho nyapa ta Mas? Lho kok iso biasa iki bare kanggo nelesi lungga-lungga ketiga nenek. Oh iya. Wika kanggo nelesi lungga-lungga ketiga bar wis. Oh, lah nyapa ta Mas wis? Ya ben berubah ben wong ngono, emang nuansane janane ya nyuwemek ngono ya Mas ya. Ya. Nyapa keju ta? Kak. Kene main kotak. Semangat lo. Ayo Mas Babang. Kaya dieling. Sama neling nih ya Mas. Ya tak eling nih. Alhamdulillah sadar. Sadar dadi aja dibedakne mainin kono ning kono ning kono. Sing penting mainin kotane dhewe harus maksimal dan optimal. Harus maksimal. Harus semangat, harus energik gitu ya Mas ya. Yes no, energik. Oh, betul kata sampean. Oh, berarti mang-mang kon energik. Energik. Oh, begitu. Ya. Oke, istirahat dulu. Iya, terima kasih ya Mas Bambang Balowo. Terima kasih Mbak Kiki ingkang sampun ngaturaken Kitir Sumilir katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Dalu menika mayangkaran iken Salindri Group maraswana teng ngarsa panjenengan dipun sengguyung kalian Pelangi Audio Dwi Lecting ugi Rinobi Estate matur nembah nuwun Rinobi atau Mukidi punyanya Mas Mukidi Wogo Channel ugi dipun live streaming melalui channel YouTube-nya Niken Salindri Family dan juga Rois Channel. Tentunya juga teman-teman YouTuber yang lain matur nembah nuwun rawuhipun ugi support kagem Campursari Mayangkara. Yo nanjake waranggana neneh yo men ngilangnya demi yo asal Kediri neh yo ana Mbak Yu yo Api Khairun Nisa Mayangkara lah sumangga. Gak enek Khairune Mas. Alah sapa to Khairunisa? Lah Khairune sapa? Khairul le pakmu jare. Ora, duduk. Yo. Hawane rendeng-rendeng musuh. Ya, Pak. Musime Cenggak ya. Senggak Mas. Enggak ora apa-apa. Garapane Mayangkara yo. Yo, kudu senggak, kudu sikrak, kudu cakrak. Iya. Beda karo kancane. Main nek kandange dhewe. Yo ana ing Ringin Anom. Ringin Anom. Kota Kediri ya. Kota Kediri. Yang kita cintai. Yang kita cintai, kita banggakan, kita apa nih? Kita sayangi. Junjung. Ora kuat wae junjung Kota Kediri. Abote ra. Ini dalam rangka apa Pak Mas Bambang? Dalam rangka apa? Pok Mas. Dalam iki lho Satya Sastra Budaya. Piye lho sampean dijop kok malah kleru-kleru di. Aku goleki panitiane ora nek sing ngerti. Aku bingung sing tak takoki yen sapa tibake jeding tok lemburi. Iki acarane Satya Sastra Budaya. Kelurahan Ringin Anom. Ringin Anom, tepuk tangan buat Ringin Anom. Tepuk tangannya dong. Ini tadi juga dapat bocoran. Apa sih bocor? Ditambalne no Mas, bocor. Bocoran kok tapi ban kok piye kok. Ada bocoran 1 minggu sekali Mayangkara pentas. Oke, berhubung ini tanggalanku sik kosong oblong ya iki bar iki. Ora usah seneng. Nyapa gak seneng? Rencana. Oh, sik rencana to. Rencana. Iki durung terrealisasikan. Durung. Oh, sik durung. Yo ndang direalisasikan no. Lho, kowe penak iki lho. Nggih no Pak, nggih Pak. Kowe nggih bingung. Nggih no Pak. Iki ibarat obat kok Mas. Iya, tombo lara tombo kesel. Iya, nggih. Terima kasih Mbak Api. Istirahat dulu ya. Oke. Aku kembali ke pohon. Loh. Iki sinden apa bajing to jane? Kok kembali ke pohon barang. Nggih, matur nembah nuwun Mbak Afi ya. Bapak Ibu tasih semangat nggih. Kula lek mungel atau berbunyi Ringin Anom jenengan jaya luar biasa ngoten nggih. Cobi. Ringin Anom. Jaya. Ngoten lho ya. Ringin Anom. Jaya. Oke. Sebagai MC saya juga sebagai deterjen Bapak Ibu. Ya, nanjake waranggana selajengipun. Nah, mungkin semangat kabeh warga masyarakat. Oke, yuk kita tampilkan Putri Lope Mayangkara Niken Salindri
Pelangi Audio, Rinobi Racing Estate dan juga Dwi Lighting, Niken Salintri Family, Ringin Anom. Lah, sumangga. Satya Sastra Budaya. Yo, putih. Asik. Tresno dudu lambuku. Oh. Ning ora apa-apa sing eneki kok untung ayu. Ora apa-apa Mas, ora sumbing e. Iki kesenian apa to iki? Wah, semangat iki Mas, yo semangat mayang iki lho, mayang kara pentas ning kotane dhewe ora gemen. Ning kandange dhewe Mas ya. Pitek apa kandang? Ana ing rumahnya sendiri aja kandang padane pitek ora. Ya cara basan. Astagfirullah. Ya maklum kulino ngoyak doro dadi yo. Klebet tok senengane. Semangat Mas. Semangat. Ora apa-apa. Ora apa-apa, istirahat dulu sampean. Iya. Kita sampean kesel no kesehatan. Aku kembali ke kandang. Iya, wis pun ning kandang. Terima kasih. Rumah samu durpres piye? Nggih, matur Mbah Nun kalau Mbak Putri Lope-lope sampun ngaturaken tetembangan katur kagem sedanipun Kang Samirawuh, saya dalu saya regeng, pokoke ampun kondur riyin nggih. Tasik napa to Pak? Jenengan pengen napa ngoten napa? Pengen napa cobi? Duit. Pengen napa Bapak Ibu? Hah? Permen mbok tuku. Pengen apa Bapak Ibu? Kasih tau wis akeh men penjaluke. Ya, nanjake waranggana salajengipun. Ya. Engko sadurunge nduk niken ya iki. Ya. Pengen niken yang nyanyi? Lah maksudku ngene Bapak Ibu minta apa? Niken. Bapak Ibu minta apa? Duit. Kene dhewe ya golek. Wes, kula ngapunten dina iki rada grogi sak omah melu kabeh.
Pengen apa Bapak Ibu? Pengen siapa? Semangat loh ya kalau saya panggilkan ikan ya. Baik, beri tepuk tangan buat Rinvi Mayangkara. Ketipu ya. Mas Bambang. Dalam apa nak? Bagaimana kabarnya? Sehat sama ya. Alhamdulillah, Masya Allah. Alhamdulillah. Soanono Kediri ringin apa? Nggih. Siapa? Maturaken wilujeng dalu nggih Mas Bambang. Kagem masyarakat Kediri. Begini Pak Lurah, Bapak Haryanto, Bapak Dirwan, dan juga Pak Lurah Ringin Anom, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Camat, Nggih. Ibu-ibu Lurah, Ibu Camat, yuk, Rinvi Mayangkara. Setunggal tembang sampun katuraken Mas Bambang bawa lawa. Dalam panet dawa menu balowo ngono Lah wae. balokok. Wak. Wah. Oke, Terima kasih. Alah kok bareng. Istirahat dulu. Iya, kembali ke habitat ya. Bye bye. Baik iki jane sinden apa satwa to jane. Ket mau kandang sing habitat. Kok repot aku. Ning mboten napa-napa ayo nggih Pak Bu nggih. Pripun Pak Lurah, remen apa remen? Remen nggih. Sae nggih. Nanggap malih. Matur nembah nuwun kala wau sampun ngaturaken sedaya waranggana utawi pesinden saking kanca-kanca campursari Mayangkara Niken Salindri Group anggenipun ing dinten ing kalenggan menika saged marak sowan wonten tlatah Ringin Anom kanthi pahargyan Satya Sastra Budaya. Matur nembah nuwun kagem sedayanipun panitia ugi Bapak Haryanto dan juga Pak Lurah dan juga seluruh panitia matur nembah nuwun, seluruh warga masyarakat Ringin Anom nggih matur nuwun nggih. Ini sindennya sudah nyanyi semua Bapak Ibu. Duh. Siapa yang belum? Siapa? Kurang keras siapa? Oke, kepengen Mbak Niken yang nyanyi? Kepengen? Bu Camat, Prawo? Nggih, Ibu. Bu Lurah, nggih. Bu Kom, pijet kula. Nggih, matur nembah nuwun. Nggih, semoga Bapak Ibu beri tepuk tangannya buat Ringin Anom. Sing banter, aneh. Oke. Kita panggilkan yang panjenengan tunggu-tunggu dan nanti-nanti tentunya artis cilik dari kota Kediri, kebanggaan kota Kediri yang mempunyai campur sari Mayangkara Niken Salindri. Siapa dia? Siapa dia? Kita panggilkan Niken Salindri. Ayo Niken, asik.
Ya, ya. Nyapa sikile rangen to? Ini sandalnya ini mulai membesar. Oh, sandalnya mulai membesar. Iya, kan aku kan sekarang diet toh. Jadi ini tuh ini apa? Ngombe yo sik tiwas engko asmamu kumat. Ngombe. Wong guneman aku itu diet. Hah? Ngombe sik. Ini tuh jadi Ngombe sik. Engko lek semaput ning kene duduk. pangku. Hah? Ini basah. Teles oleh aku aduh. Golenggon kok ya ngepasne saiki. Oh maaf ya, Bapak saya pinjam dulu ya. Sepurane ya Le, Bapak golek mboke menur. Nggih bayar SPP-mu lah masalah. Sikilmu sing nyelot gedhi. Sikilnya ini nyelot sili, Mas lihat toh. Oh, ininya iya. tuh ini tuh udah lodo ininya. Iya, ini Itu. sudah luduh. Waduh, sandalnya kok enak belinge to, Nduk? itu variasi. Oh, variasi. Ya percaya wong sampean ki artis, wis teko ndi, apalagi mengharumkan nama kota Kediri, ya toh? Penghargaanmu ya wis pirang-pirang. Alhamdulillah saiki biasane main ning kono-kono ado paran, saiki sosowan ana ing kutha Kediri ringen Alhamdulillah ana. ya. Baru perdana aku main di Kediri, Mas. Iya, terima kasih buat warga kota Kediri, terima kasih semuanya telah memanggil artis dari kota sana. Terima kasih. Kunden kono kok dadak kota sana. Lah kan kota toh. Iya nek yo. Udah nih cek kota. Nah, ya maksudnya kok ora kok kota sana. Kowe iki kok artis ado-ado omahmu nyebrang rono. Saya itu asli dari kota Kediri. Lah iya. iya. Ngono kok. Terima kasih dari saya. Terutama buat Bapak Haryanto. Bapak Haryanto. Iya, ini acaranya Tasya Quran. Kemenangan. Kok iso tasakuran kemenangan gitu to. Satya Kelu, sastra apa Satya Sastra Budaya Kelurahan Pirengano. Ringen kowe iki jane luweh apa piye? Ya ampun Ken, ringen nanom duduk piring anom. Ya Allah lambeku. Lah pikiranku ki ringen nanom tapi lambene pireng ngono lho, Mas. Bocah lek semego ngono ngaku wong Kediri wilayah ora roh. Aku ora ngerti tenan nek wilayah kene ngertiku ya mburine Ramayana. Burine Ramayana. Iya, sampinge Ramayana. Burine Ramayana rum aku. Kan aku biasanya kan lihat filmnya kan di situ tuh, itu XX1. Kamu nggak pernah sih ke situ, kamu nggak pernah. Kamu orang Kediri tapi kan lo miskin ya, nggak pernah. Nah, Anda kalau aku Kayak- tuh 1 bulan tuh kayak 7 kali gitu di situ. aku sekali